Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'da. Ashabal fadilah ulama ana al-izza dumateng panjenenganipun Romo Kiai Saleh Ali Mahbub panjenenganipun khususnya ingkang jumeneng wonten Banjarnegara. Banjarnegarane pundi? Oh, Mandiraja. Kalau biasanya nang Punggelan, nang Mantriano, kali Mas Hayat. Oke. Ingkang kalau dirayakan para sepuh bini sepuh kasepuhan sedoyo ingkang saestu kula cadhong tambahing pangestu keluargi ageng Bani Trima Diwangsa sedaya kemawon ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Alhamdulillah wonten ing kesempatan ingkang saya menika kula dipun kersakaken saged silaturahim wonten ngarsanipun Abah Kiai Saleh ugi keluarga ageng Bani Trima Diwangsa. Mugi-mugi kita sedaya dipun rahmati lan dipun ridhoni dening Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Ketinggalan pun saya nggih. Pun kesel. Pun kesel. Nggih. Kesel nyanding paksitan, guys. Lah nek kula kesel ra nyanding napa-napa, nyandinge mik. Muga-muga kita sedaya diridhoni Allah. Allahumma shalawat salam katur konjo wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sedulur samudanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Niki kedah nepangaken mboten? Nepangaken mboten? Nggih. Kula dipun paringi asma Muhammad Hasyim Asy'ari. Kados bae Gus Dur. Kula niku nate protes. Protes kali bapake kula niku kula nate protes. Kenging napa kula dijenengi kaya niki? Bapak kula niku teng kula kowe sing jenenge wedi aku. Lah kula bingung malah. Iku aku anakmu papa kok malah wedi aku sing jenenge. Niku jeneng kroyokan mufakate keluargi antawisipun panjenenganipun Allah yarham Kiai Solehan Samsudin Bakung Kiai Makmun. Dadi ponakane yo jenengane Makmun, lilike yo Makmun. Niku. Terus mara sopae Kang Makmun niki. Allah yarham Kiai Haji Mohdir. Dadi sing jenenge kiai-kiai bapake kula terima amin. Kula jenengan kroyokan dijenengi Muhammad Hasyim Asy'ari. Raose niku ya ora matuk karo makome. Mbah Hasyim Asy'ari itu luar biasa. Kenging napa anake tukang ngarit jenengi Muhammad Hasyim Asy'ari ini. Wes jenengane kaya niku mawon. Sinten? Salami ya. Ringkes. Lajeng surat man jamingen dibaca jamingen jenenge niku mawon wis jenenge Muhammad Hasyim Asy'ari. Masya Allah. Rai kula nggih pehne keluargane gurune bapak kula wonten sing jenenge Ahmad Khotim Musururi
jenenge Ahmad Khotimul Sururi. Sing tunggal saking Banyuwangi jenenge Ahmad Ubaidillah Abdi Razak. Lah jenengan kuwi angel-angel. Jenenge sing penak sapa? Karno iki penak. Ah. Niku tiyang gemiyen niku jenengane aneh-aneh. Jenengane niku kadang-kadang nggih paratan nggih, lakop. Jenengane siapa? Macam-macam Google. Bejo ya. Nang asline kagungan asma ingkang sae. Para rawuh, para sedulur samudyanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Pancen leres wau sing ngendikaken Abah Kyai niku leres. Pokoke kapan wong kepengin slamet dunyane penak akhirate disepuro dosane niku cara wong Jawa niku gemiyen. Kula tukang jagongan kalau Mbah Sepuh niki ning ora ngerti jenengane pun tepan ning ora ngerti jenengan iki Partiman wong niku kudu nrimo ing pandum. Nrimo ing pandum ngerti nek kabeh niku tenakdir saking Gusti Allah. Kedah nrimo pestine Gusti Allah. Lah nek boten nampi pestine Gusti Allah niku kon golek pangeran sak liyane Gusti Allah. Lho ora mumet. Niku kaya wau dingendikaken wis kesel-kesel nandur gedang dicolong maling dicolong wong niku malah kon alhamdulillah niku Abah Kyai Saleh tok sing saged. Nek kula yo mata kaji tak goleti sapa sing nyolong. Abah Kyai Saleh mboten pun kersane pengiran. Masalah Abah Kyai Saleh niku ngertos pancen menungsa niku kon nutupi alane dulure. Neng boten ketika kita tahu keburukan keluarga kita akan menceritakan. Terus kon jagili sanggahan iki sing paling angel. Terutama wong wadon. Karo dulur niku yo kaya niku. Dilala dulure diutang karo dheweke urung nyarutang. Ketemu nanggon kondangan. Nganggo gelang krimpyong dilala. Arep maem jukut piring dadakan niki nyelekaken tangan krimpyong sing nanggunine ngerti. Deleng kae dulurmu modele mentalan banget ndek utang karo aku urung nyarutang wis digo tukune gel iya yang pola iku yo karo dulur kene kan dulur nembe ketemu iya sing siji dulur sing siji jangan tertipu iku mitasi aku roh lituku nanggone bakul klitikan wis kaya niku yo nek saged jaga lisan swarga temenanan. Nek wong gemian niku leh ngendikani wong niku kon jaga bolongan songo niku bolongan songo pundi mawon itu sing loro goleti dhewek lampun kon goleti siji nang dhuwur loro 6 pit lan sing metu saking niki ora ana sing anak ayo sing medal saking mripat
Napa jenengane? Ana sing doyan. Boten. Ana sing doyan. Mboten nonton sing doyan. Sing medal saking bolongan songo niku mboten nonton sing apik. Mobil hetak terus. Medal saking mriki. Wes napa? Niku ombele disedot nang ibune. Nalikane rikampun gedhe kaya niku biyunge ombelen ra mari-mari kira-kira tolu mboten nyedot ombele biyung. Wes mboten nonton. Lah niki engko tekan kenapa perlunya silaturahim. Men ngerti jasane wong tua. Sing saking kuping, sing metu nggih mboten nonton sing sae. Lan ora ana sing doyan. Ambune mawon niku ora karo-karuan. Mulane leres Abagi Soleh ngendika, asal bisa jaga lisan. Kenapa? Sebab lisan niku gampang banget nglarani. Ketika mungkin anak kita atau saudara kita pukul, 1 hari 2 hari sembuh, tapi ketika kena omongan lisan, sampai hari ini diaturi kon kumpulan Bani Tirta Terima di Wangsa niku ra mangkat. Mergane napa Mbah Terima di Wangsa duriyae ra mangkat kaya napa? Mergane sakit ati. Bahkan kadang-kadang nek jengkel niku aku pokoknya sematine ora bakal ngapurani, diparil mati be ora arep layat. Wong yo mangkat. Ya ora mangkat sing kaya niku sih. Wong kadung sakit ati. Niku merga saking pundi? Dari lisan kita. Ya kaya niku wis adoh-adoh. Ini paling adoh saking pundi? Semarang. Semarang kondangan nang gone Gandrung. Tekan gone Gandrung niku le dilalah le kondangan 200.000. Disuguhi pacitan niku dilalah igarane jenang tipis-tipis. Iku moni masya Allah. Ado-ado saka Semarang, irisane jenang cilik. Satene gur 3 iji pesak. Opel. Kita kaya niku jere sak opel-opel. Kula mikir, opel disendiki sapa sing saged? Ning leh moni kaya niku. Ya Allah. Niku. Wes kaya niku dilalah bali oleh diparingi berkat sarini. Loro. Pengalaman. Nang dalan grememang. Ya Allah ya, ngundai mah ayah. Tiang sendiri kan kemenyek-kemenyek. Mbak, pipih mimih. Ditakoni, bapake teng pundi? Mboten ngertos. Bahasa tanggane ngandani, ampun ngangge bahasa Jawa mboten ngertos. Padahal niku wong Banyu Panas. Kudu wong Gandrung kudu. Lah terus kepripun pakai bahasa Indonesia? Ayahnya di mana? Derek Semaur. Bahasa takon pipihnya di mana? Nembe Semaur. Pipihnya lagi deres, ora matuk. Wes pipih deres bareng. Ya Allah. Lah mamahnya di mana? Ya ora Semaur. Mimingnya di mana? Lagi maton. La ilaha illallah. Ki wong Gandrung kene ya mesti melu-melu. Kemenyekan. Ya Allah.
ngisin-ngisini karo Mbah Triman niku. Pepeng memeng deres karo matun la ilaha illallah niku. Mulane saking lesan niki wangsul nanggone lisan leres sing ngendikaken Abah Soleh niku. Leres. Asal bisa menjaga lisan kita. Nek nalikane mboten saged jaga lisan, jare Kanjeng Nabi ya, wis kon meneng lah. Nek ora bisa ngomong sing apik kon menang. Niku kaya niku. Jare Mbah Kanjeng Nabi kon kaya niku. Nek ora iso ngomong apik niki kon meneng. Para sedulur samudayanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Kenapa kita perlu bersilaturahim seperti ini? Sebabnya nggih niku wau. Karo dulur niku gampang congkrah. Gampang reang. Lan pancen kawit riyen kawit Mbah Adam niku ya dulur karo dulur. Habil Qabil paten-patenan. Tekan gone Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ya musuhe Kanjeng Nabi si dulur paman-pamane. Mulane ora usah kagetan, ora usah masuk kanginan. Nalikane ponakan reng karo paman niku pancen pun kawitanane. Cara Mbah Soleh pun tinakdir saking Gusti Allah. Mboten mungkin jenengan padu kali kula, mboten mungkin. Nang jenengan ponakan niku reange kali ponakane, kali kagange. Niku pun mesti kaya niku. Gara-garane napa? Saged batian. Iki njaluk-njaluk kene. Niku ki nomere wis macem-macem pokoke. Sapa pira bae bojone. Ana sing senenge niku walah ora tau modal. Kadunjangan godhong budin pira gelem tuku napa bruwun nggone yayune reang. Ya Allah, aku le nandur tak entel-entel arep tak bruni malah dibisiti adin sidane pat. Kemudian aku njaluk pulpen jeneng tok polisi. Lah nanggone wulan nanggone Syawal niki sareng-sareng wontenaken halal bihalal pertemuan keluargi men ngapuran-ngapuranan wingi dhewek niku pun puasa 30 dinten 1 bulan men dadi wong sing bersih Apa sarung kiai. bersih hubungane kali Gusti Allah niku sae terus dikanteti kali zakat lajeng silaturahim kaya niki men hukukul adami niku ambrol kabeh. Omong sak omong cara wong nggone nggon kula niku wong Cipari godhong sesuwek banyu secawuk jenengan niku arep maringi jangan tewel ning dilalah grimis kudune ditutupi nyowek godhonge dulure ra tembung niku ya ra pareng. Sing nyengi timbangan niku kadang-kadang tukang deres warep genen niku ora duwe klari moro-moro klarine tanggane dawah le matur napa alhamdulillah Gusti Allah pancen ngertian niku padahal udu klarine niku dipondhot mawon gaurup-urup maning arep ngipahi nek tenggen kula kathah tukang deres nuwun sewu arep ngipahi ra duwe kelapa moro-moro ten kelapa dawa alhamdulillah panen lah niku nek mboten halal bihalal kaya niki tekan akhirat ra halal lan dosa sing paling empuk wonten dosa sing paling empuk mbuh nek Abah Soleh ngertos mboten wonten dosa sing paling gurih dosa sing paling empuk niku wonten lan dadi klangenan napa niku dosa ngrasani. Oh nek wis ngrasani niki bani terima diwangsa tesi petanan mboten wis ora ana catake
nek pun ngrasani kali petanan niku ling gugut tuma niku kaya-kaya ngletek ndase dulure. La ilaha illallah, wati getek gunaya ke bocah kae siji kawit cilik diomongi angel, tukang ngenteng-ngenteng nasraka dhewe wis entek kabeh. Lah niku kenging napa kaya niki men ngapuranan, njaluk ngapuran, njaluk halale yuk. Lek pakde mbok kula wonten hak-hak anak Adam sing kula langgar, dereng nyuwun halal kula dinten niki nyuwun halale. Niku kaya niku hukukul adami ngrasani niku jenengan mbok arep muter tasbih wer nganti tasbihe protol. Nek rum njaluk ngapura karo sing dirasani Gusti Allah si manjep. Mulane kula matur dosa sing paling empuk adalah ngrasani. Niku mila wonten silaturahim kaya niki men ketemu kabeh njaluk ngapuranan kabeh. Aku gemien tau salah karo Rikayu, aku siki wis tuwa padha wae cedhek pacule, kula di ngapura ya yu. Mien Mas Erika ronggram tak pentet. Ya seniki njaluk halale, ya wis tak halalne. Gemien tahun pinten? Agi tahun pira sih? Tahun 75. Tahun 75 njaluk halal kaya wene. Niku berkah napa? Berkah pertemuan keluargi bani prima diwang. Niku kathah banget fadilahe. Kejawi saking jembaraken riji ndawakaken umur. Niku kathah banget. Niku fadilah saking gini pertemuan silaturahim. Napa malih nek urusane birrul walidain, wangsul langgone wong tua. Wong tuane dhewek duwe anak 11, duwe anak 7. Biyong siji ngrumati anak 7, tidak pernah mengeluh. Kabeh diopeni. Bahkan ketika biyong saweg dahar, anake niku tetep dahare liren ngurusi nyewoki anake. Lan oleh bucal boten tutupan irung, boten ngangge masker ning dicomot kali tangan. Ayo siki dewek nek biunge Rikawi pada tua boten saged napa-napa, temriku pipis temriku kaya dewek cilik. Coba ene biung reok karo tangan aja maskeran kira-kira men radian mangan sanggawe. Ayo nggih mboten kalu mboten maning kon nyedot umbele biung. Ayo lah dhewek liar birrul walidain niku kapan? Uli ajeng damel sae kali tiyang sepah niku kapan? Wis, rehat. Biyong anake 7 diopani kabeh, ditusi, disiapna makan, wis kabeh disangoni. Ketika biyong sakit, anake 7 jere mbae ora merek. Sing nang Jakarta ditelepon ngapurane, Bu, ora oli cuti kang perusahaan. Sekarang kita tahu wong tua ngurusi anak ora nana wedi mlarate. Tumon wong tua wedi melarat ngurusi anak, tumon boten. Mriyang ditunggoli anak ditambani paribasan kulite pajeng didol diklebet nggo ngurusi an. Itu biung. Tapi ketika kita anak ngurusi biung kon urunan. Sing nang Jakarta wedi melarat mbok dipecat kang perusahaan. Ayo. Ki mumpung silaturahim kula tak ngomong. Mau didasari nang Mbah Soleh. Ah, semangat aku ngomong.
wedi nek cuti nek niliki biyong sing sakit mbok dipecat nang perusahaan wedi melarat anak pengobatannya biyong kon nurunan ya sing sugih ya sing sugih kucireng awet men wonge mangkat ora apa-apa kesuka aku ora apa-apa nang dalan ratakon beneran esuk enak barang gawe kena diundang kapok emang gue pikirin melu Mbah Soleh wae urip lillahi ta'ala sing penting ngomong anane wae lah penak kayak Mbah Soleh kayak senajan lemu kula ketone ayam kula wong lemu kan ketone ayam nggih ning duwitake Mbah Soleh aku yo gumun kuwi ya Allah niku anak pitu biyong nang rumah sakit kon nurunan Masya Allah limiki ra rampung-rampung piraan sih 500-an mbak akeh temen arep go ngapa innalillah wa ilaihi rojiun mobile telu motore pirang-pirang umahe pirang-pirang kiri ke 19 tuku kirik nganti tekan Australia tekan Inggris 500.000 gue biung ngomong akeh temen apa potongan suarga cara Mbah Soleh apa potongan suargane ninine niku kita silaturahim kayak niki ngerti jasane wong tua ngopeni kita dadi ngesuk nek biung sakit ora buang binuang sing cilik ragil nggo kaprokan ngomong karo sing tukang ngomong tok ora tau gelem aweh bahkan nek tilik ke rumah sakit roti sing anak-anak digawa nang dheweke saya mangkat aku ngerti kudunge kuning roti sing enak gue balik Gus padahal gue nunggu sing nunggu wis orang gawa ngomong tok gue disek kaya awet duit ora urun ora ngomong malah buka ki kerdus goleti panganan wonge mangkat kita kudung kuning ya Allah di anak kudung kuning oh anaknya sanding betetapak aduh lemas iku insyaallah ya Allah oh mulai geger kabeh oh kowe mulane karo biung aja betutul rambut titil maning ning saking medite betutul cara paham kalau dijarani karo Mbah Soleh wis ngamuk kowe ning ngaji maning esuk ora ngundang maning kapok kula bi karo Kiai Makmun Mas esuk ngaji nggonanku ya Kiai Makmun ora tekan omah telepon jolah riko niku tapi biung siji ngopeni anak pitu wis diopeni dibojokne esi diparingi sawah esi diparingi tegalan ndi ana wong tua wedi melarat mboten nonton kaya kowe narika kurkon ngirim Fatihah tok malah ngomong bid'ah malah ngomong ora tekan bocah udile nang gedur kon ukur Allahumma gfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira boro-boro wong jengking be ora kaya kono yang ngaku keturunan Mbah Trima Diwangsa ora isin gumun wasman kapok Qur Allahumma gfirli dunubi itu ngakang anak tekan wong tuane mboten sida disiksa Masya Allah orang tua kita sudah memberikan apa saja ngono anak nunggoni wong tua semringangen wae sing diarep-arep napane ayo ora gelem jujur wong tuane pun mriangen
ditunggoni nang anak sing diarep-arep napane. Tapi nek anak mriyang ditunggoni biung sing diarep-arep Mari ini. uripe. Nek biung mriyang sing diarep-arep ayo kowe. Masya Allah, sadar yu, sadar. Apa nangken ya? Sadar yu, sadar. Masya Allah. Kula kadang-kadang langsa. Tiang dugi tenggen kula. Sepindah silaturahim bah terus. Biungnya mun kaya nikah. Kula takon, aku kon mateni. Kula kaya ini kulit takon. Ditunggoni, diopeni di rumah kaya rumah dewek gemil, saudara-saudara. Masya Allah. Cemutan jasane biung, jasane mbae. Masalahe nopo? Nek dewek orang gawe apik karo wong tua, anake dewek ora bakal ndamel apik karo dewek. Biru walidakum tabirukum auladukum. Ning Abah Soleh ra ngendika kaya kowe nek wong tuane ngomong apik, anake melu. Kaya kowe natok. Jane kaya niku, nek kita sedaya apik karo wong tua, yakin anake dewek apik kali kita. Dewek sregep ziarah menggone wong tuane, benjing mati, dewek mati, arep mati ra. Anake dewek keturunane dewek niku seneng tilik dewek. Mengmakam mergane nopo dewek damel sae kali jang sepah. Jangan ziarah itu musyrik. Bocah Transfer bayi. musyrik ngaji ora ngaji karo Abah Soleh. Transfer. Wes berani tadi trimo diwangsa musyrik. Yo apa dalile? Nyekel patok kuburan musyrik, nyekel keris musyrik. Kowe nyekel ATM karo HP nang ora musyrik. Waneh. Niku mbon lah rasa kesuwen. Ngaten mawon nggih. Kenapa kita harus silaturahim seperti ini pertemuan keluarga? Men dewek niki ngerti jasane Mbah Trima Diwangsa. Mbah Bae dewek buyute dewek. Niki kula, bapak kula, Mbah Hasan, Mbah Abdullah Hasan, Mbah Muhammad Rekso, Mbah Mangkura, terus tukang dhuwur nganti urun 14 niku ngerti. Lah niki tukang dhuwur ngerti. Lah nek boten kaya niki, ngesuk turunane Rika takon niku anake sapa Mbah Musa ora ngerti. Ning mergane halal bihalal kaya niki ngertos. Bila hadir di mbah-mbah kula, Mbah sapa, Mbah Sayem, Mbah Jeminem, Mbah Jamingin, Mbah Ratman kabeh, wasulihim wa rahim al-Fatihah. Dulure kadang-kadang wonten sing nyengiti saking dableke men ana jamingil mukminin wal muslimin wal mus iku kaya bantuan didelah lapang asem kono Rika rebutan menganah nek anake ditujungna karo mbae malaikat dijungi assalamualaikum biunge ki anak lanang ngirim apa alpetekah cahya orang mudengan wis ngaji karo Mbah Abah Soleh niki jimate Mbah Trima Diwangsa niki Abah Soleh ngaji syukur-syukur 3 wulan pisan ngaji mriki rame-rame bah ngaji mesti kersa rembugane karo umine Mi nyuwun wektune abahe niki Bani Trima Diwangsa ngaji 3 wulan pisan dadi 3 wulanan ngaji dadi karo wong tua ngertos kepriwe damel sae kali tiang kali mbah-mbah kali mbah buyut canggah wareng udeg-udeg kantung siwur sente wereng tepuk bosok ngiri Gali asem barang. niku ngerti